hari Minggu ya. Gaskan. Kecek oke gaskan kecek bolo iki. Ki meh kecek ning Kali Cak Runggo iki bolo ya. Kecek ning kali. Wah ya biasa ning ngene iki Mbak yo. Wah gini iki. Wah ini sangat deras. Yo. Ada nggak kurang? Dikiranya kan? Masuk. Langsung dikir Eh? Langsung dikir. Rasa ya apa? Pasti ramai ya Mbak ya hari Minggu ya? Pasti ramai teman-teman. Ramai nih pol bolo. Ki lokasinya neng di Mbak? Cak Runggo ya, jembatan Cak Runggo bolo ya. Lokasinya di jembatan Cak Runggo. Wake ya Mbak sing do jeguran ning kene ya. Wah mantap jan jos bolo. Akeh view gunung. View kali bolo ya. Nah. Iki kok ono tomprang apa Mbak iki Mbak? Iki kan anu Mas, apa ya? Diwoto. Ya tilake wae, aku Oke. ya ora ngerti. Gaskan bolo. Oh, nganu Tahun pembuatan. Oh, Oh berarti sampah Mas, tidak boleh membuang. ora entuk buat sampah ning kene ya Mbak ya. Iki lokasi di jembatan Cak Runggo bolo ya. Nah, jadi wakeh kanca-kanca kabeh sing dolan mrene iki bolo ya. Nah, iki tentunya ada ibu-ibu juga iki nang kene. Nah, sing kono ke alas kabeh ya Mbak. Alas-alas. Lah ning kene iki mayoritas ngano apa Mbak? Ngano niki jagung. Jagung, gedang ya. Ini kan baru panen ya Mas, garing-garing. Oh, bardo panen. Mudun Oke, medun siap. Gaskan. panas-panas enaknya kecek. Kecek. Oke, gaskan kecek bolo iki. Ki meh kecek ning Kali Cak Runggo iki bolo iki ya. Kecek ning Kali Cak Runggo wah jan nyenipol bolo iki. Ini sudah pakaian kecek ini bolo nih. Wes prepare. Prepare kecek. Banyune buni-buni ya Mbak kene ya. Heeh. Wah jan josis kanggo kecek iki. Seger. Wah. Walah, berarti wake sing do wadus nang kene ya, Mbak. Muluh kayak bareng kayak bolo ya. Lagi kok di bendung-bendung apa iki, Mbak?
selat rana selat gini. Oh, salat berarti main jeweru ya Mbak ya, main dalam ya. Ini selat awan mas jadinya. Anu ya, wis rada berkurang. Oh, alah. Wah, ya basah-basah ning ngene iki Mbak ya. Iya. Wah, dijamin basah tenan iki bolo iki ning ngene iki. Waire sangat deras. Nah, kayak wake sing do teko mrene iki bolo ya. Nah. Ya, kita lanjut part selanjutnya. Kita lihat Mbak Ella mau mandi dulu ya teman-teman ya. Kita lanjut part berikutnya.